ingkang sawetara singitang wonten ing ngriku nggih garwa Swargi Prabu Pandhu Dewayana Dewi Kunti Talibrata Yekti Putri wingking saka Mandura angan ingkang para putra nggih Puntadewa Pinten Pangsen prapane Raden Permadi tunjuk Manglono pangabetira gending marionen tatane si Joko Raya tateknya Lermandra yo nontono si Joko Amar mbok Sri Gading semune wae kemune terus apa sajane nek surut tenanan golek pasaran heeh ben ndarani iso surut Nawit saiki iki awi campur sarian ngono kuwi ya keneng ning ngene iki dadi tunggal. Iya sapa sing ninggal? Urane. Lho la iya. Ya kuna kowe kae kesune campur sari nanti isuk lah. Mosok umbul dungo diganti karo umbul-umbul. Apa nggakane? Mandaku ora cetok. Kae sapa? Ndara sapa? Ndara itu. Kunti. Ndara Kunti. Apa? Ndara Kunti. Ndara Kunti tali brata kok. Ora kuare piye to yo. Ndara Kunti tali brata. Kowe sing bengak-bengak iki pikirane teko. Bisa to Mas, sinyale bisa to. Ndara Kunti tali brata. Lah aku mau Anikan ora yo. Kuwi namine kok. Dedemit ing kewaturan nalika 10 juta kahanan. Wujud kraton Kencana iki rasa sapa ta ingkang kabawan iso mapan ana iku ayo dadi pangangsane para jin cacah 5 ana jin Yudhisthira ana jin Dandurwacana jin Suparto lan jin Nangkula lan Sadewa prapane Topati ing para jin ingkang mapan Indraprasta pate Gandharwa Bae Raja
ตัวออกมาเลย